Anake wis metu piro? 20 enak ya? Ada. Sing ning wong lho. Nggih. Kuwi termahal piro ya, Ro? Oh, tenang le. Wah. Jan mening. 3 pasang. Jadi dia berkesempatan untuk hari ini di penentuan kelas masuk di kelas B. Ya. Iya toh? Ya. Muga-muga engko ning bulan iki ben gedhi man. Amin. Ditokne. Iki mulai dirawat. Nah, ditoto kae saiki. Aja sesuk kontes saiki didadak. Nggih. Lek tuku motor kena mau dadak nyang dealer saiki kok teko bahkan ra tuku dinyok-nyoki. Lha ngene iki kan yo enak maksudnya sing ngono kuwi. Tau krungu lho. Ada. Wis nek kontes jarne sik ngenteni cedhek tak rumangsane iki lho kancane musuhe iki nyetote ditoto. Hero. Anak barongan yang sering kita konten ket tas lahir. Cecak. Wah, cecak iki kudu nyekel ae aku. Bahkan Arwana. Yang sering kita konten dulu waktu kecil sampai besar. Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack JMF. Kali ini kita jalan di tempatnya Pokemon Parem yang ada di Desa Salam, Wono Dadi, Blitar Barat. Mokel bareng man, malah madang ya ini. Udah sampai nembian gitu. Banyak sekali di sini cucu-cucu barongan. Mereka juga ada betina-betina yang anaknya barongan. Dan di sini lanangnya dikembangkan menjadi maskot pejantan sambil ngenteni lebuko kayak. Nah ini sekarang Hero sudah bisa ngawin dan berkembang banyak di sini. Tapi mungkin anaknya sing iso ngawin urung man. Urung ya. Karena si aktifnya urung teswi ya. Saya sing sampun meteng kuwi malah wedok. Wedoke malah sing sapa ya, Mbak? Dur dhewe umure teng luar Jawa. Lek sing lanang. Nggih. Sekitar umur piro lek sing lanang cara sing tuwek? Iki setahunan. Wis iso wisan. Wis, mesti wis iso ngawin, sampun. tapi rong iso nganaki. Derek. Karena setahun wi bajare ngawin sekitar 8 sasi yo ngempet-ngempete yo. 11 bulan Lekase ngawin. Oh, yo urung metu. Lek umur setahun. Tapi calon berenah. Mana iki ditokne yo? Kaya apa iki yo? Ya lek metu. Hero. Raksasanya di daerah Blitar Barat. Dereng rampas iki, Mas. Urung B ya. Nah ini B iki kok wis kudu ditokne geng iki kontes rame lho man iki. Ya, muga-muga. Wah, tuh, dedak tuh, bieng, tuh, dah. Ya, Luri tidak akan berbohong. Karena apa? Wujudnya seperti ini. Bahkan nanti mungkin kalau pemiliknya ini rodok telaten ndak kegangan. Pian tahu kegangan rodok. Ya, ditinggal mokel lah ya. Rodok mokel lah ya. Saya umur piro ya, Man ya? Arep 31 ya. Siji lah ra 32. Wis bangsane kuwi lah ya. Pokoke laire bulan 8 iki, Mas. Bulan 8 apa bulan 7? Bulan 7 akhir. 7 akhir. Arep 17 masa kok selikur dino wingi ngitung ya. Ya. Dan bulunya seperti ini dan mungkin ini tersimpan karena sing duwe kurang pede nggawa nang kontes. Nome iki mungkin sempat ndak patek pede belas mek gur bingung nah. Nah, iku koyo cek teles. Durung garing lho tas adus kok. Lah nyapa kok lebane? Wange lempoh. Apa nunggu? Lah ora ditunggu ndekem, Mas. Wow, alah, lek ra ditunggu ndekem. Wah. Iki nek cara dhuwure pira ya, Man? Tau ngukur ya, Man? Belum pernah. Urung tau ngukur ya? Ya yang wah, lho Man gak garing mau lebokne iki. Tapi Kang Dilit ngono tak tokne merian, Mas. Oh, nunggu Dilit kono laran Kang Dilit metu. Betul nah. Dek ndak kuat ya, carane gampang ngalem ngono ya. Iya. Cecene ngono kan popo di PP terus kan ya mesti ndak kuat. Tak kuat ya ngenteni garinge iki. Dibantu sembur, Man. Sabenere. Heeh, dolen cemple siji turah dibantu sembur.
Karena lek bulu lebat kan kapep ora. Kapep, bener kapep. Bengi ngono Tapi bukaan. apa mau usah apa jenenge Mas? Usah mudan. Iki teles kebias iki Teles urung kebas. apa-apa belas lho jero. Ih. Lek bulu tipis kan ora enak. Nah, iki lho mergo ditutupi ngene iki. Tapi iki wis alhamdulillah wis ora enak jamur geng dik kapan guys sempat ijo ya. Melihat Hero sekarang ini dulu kecilnya kaya ngono mengira ndak saiki sedadi. Anak kecilnya yakin apik, remajane ndak yakin. Pas umur piro rodok gogrek kuwi. Gogrek ya 10 bulan ke bawah no, gogrek banget. Nah, 5 yang 10. Ya. Apa piro? 5 ning 10. Gogrek ya. Gogrek. Gogrek itu terlihat apa nih pas waktu itu? Kok Ya memang paling apa jenenge Mas? Jatuh jatra ya mame wangel. Pas kae. Tapi Bulu saiki nyaman. bulu rontok terus. Rontok ter. Kuwi. Bulu rontok terus tentunya ya malih kaya nangis ngono. Ah ya. Ya ndak marah Mas nek ngawak. Rem. Lekas rodok muncul mutuneh di usia berapa kayak? Rodok 1 tahun ke atas. Lemu ngejar ini mas aku kayak rodok suwi ya. Nanti kuning ngono ya. Karena Iki ini wis mending to. wah lele saiki ya wis putih maniki wis putih tinggal apa jenenge? Ya kuwi. Kurang mepyok. Heeh, sarane apa? Kurang duwe rumpin titik. ulu ngene iki bantu sembur tetepan man. Karena apa? Kuwi gak kuat to sikile lek ngenteni Ndak. garing iki. Iki sampai sore bakal ngene Mas. Nah, karena bapaknya dulu kuwi guyange mlebune mesti jam 4. Jadi disetatne jam 8 kae marine ya mesti pirang-pirang jam ngono kuwi Ya. rong iso tatas lek ora enek campur angin. Ngene umpama wangi poso kan ya campur tingak-tinguk ngono. Nah, tengok. Ya karo grujukan sawonge diseruput iki ra apa-apa lho. Ora ya. Karo ngenteni buka. Maksudnya kan ya kuwi tangguh-tangguhanmu dhewe lantarane batal ndak Wah. Marem. Rewase ngarep buri. Iki. Ngarep kaya ini. Dan iki lek dibuka aneh geng soyo lem. Iki kan posisi Iki mau memang ndak tak jungkasi Mas. Pokoke mandi golek di garing. garing ning ngono. Iki golek garing ya ngembang karena ini posisinya mama. Posisi masih belum kering. Iki geng Hero. Wes. Anake nek wis iso wis terhitung kok ndak iki. Maksudnya 2 ta ora, Pak? Kemungkinan yang keluar ada lek 20-an ekor. Oh sing metu, sing ning kene maksudnya ya. Ya. Lah iki jaba pre yo oke to pisan. Sampun. Sing khusus peranan kene kok kuwi sing Ya sing khusus peranan sini. wis peranan kene. Wah, bulune di hak umum di. Wah, ya kaya ngono kuwi, mburi sampai kaya mie lho tukule. Iki sesuk B ditokne lho, Man. Iki B to? Niki lho dereng cepet lho. Iki. Pengapit iki. Ndak ketara. Ayo jajal bukane. Muga-muga engko ning bulan-bulan 5 iki kan enek to ning Jombang Nasional yo. Yo. Tenang le. Wah. Jan mening. 3 pasang. Jadi dia berkesempatan untuk hari ini di penentuan kelas masuk di kelas B. Ya. Iya toh? Ya. Moga-moga engko ning bulan 5 ben gedhi, Man. Amin. Iki Ditokne. mulai dirawat terus. Nah, ditoto kayak saiki. Aja sesuk kontes saiki didadak. Lek tuku motor kena mau dadak yang dealer saiki kowe teko bahkan ratu kok dinyonyoki. Lah ngene iki kan yo enak maksudnya sing ngono kuwi. Tau krungu lho. Ada. Wis nek kontes jarne sik ngenteni cedhek tak. Rumangsane iki lho kancane musuhe iki nyetote ditoto. Wis muga-muga engko pas di hari momen tanggal piro ten Jombang iki? 25 wae Mas. Mei. 25 Mei. Mei yo. Bulan 5. Mei bulan bro. Bulan 5 no. Iki meng Bulan telu. Iki meng bulan telu. Benae wong ngomong ya ke Rong sasi kas. rong sasi. 2 bulan lagi muga-muga ijek kelas B dan muga-muga Hero tampil maksimal dengan apa didampingi pawang ahli
gimbal. Lah biyen rada anu ae. Aduh. Nggak yakin tapi sekarang iki ilmu kan man. Jantan sebelumnya Pengalaman, wis duwe ngene iki ro ngulune. belum. Nah, jadi Ya pengalaman pertama bulu lebat ya iki. cara mbiyen aku wah mbok diguyang mbok ngene-ngene jawabannya kan iki ta saiki ya. Saiki. Lah, iki leno pangendane kan dadi gimbal ning Kalangan. Leno sasi ngono lho wis rasa suwi-suwi. Kok sensasi 2 minggu ae mesti Gimbal. gimbal. Warna Warnanya ya kuning. campur ijo jero. Marijo. Lumutan ngono kae, Mas. Lumutan. Babone iki kae isih ya. Isik iki, Mas. Heeh. Iki. Babone engko ya di episode Ini. dhewe. Sekarang kita manjakan teman-teman yang menonton video ini karena apa? Iki kecilik kae kan di konten teman. Iya. Nah, jadi setiap perkembangannya ya walaupun saelinge ya tetap Anu, masih kita konten. dokumentasi. Heeh. Jadi eling so. Kecilike sik to. Ke Iya, tak tawani 30 juta apa piro to kecilikane kae ya to? Bener. Umur piro to kae man? 13 dino, Mas. 13 dino pada waktu itu ya. Ya. Lah muni ngene lah. Satu sora tak dol nih. Ya bener. Tapi umur 5 nang 6 kita konten lagi. Rodok Oyeng. ibaratnya cara gelem muni ini. Cara nek sing gelem larang ya tak dol ngono. Ibaratnya lho ya pada waktu kuwi. Tapi lek saiki dengan kondisi seperti ini bagaimana? Anu, Enak niatan, Bro. kula sauri kadung nyaman. Kadung. Pilih bahasa perlindunganmu tuh kuwi. Kadung nyaman. Bisa nyamanan kowe. Lah piye to, Mas? Iki ngawin ya penak. Alhamdulillah iso. Iso. Iso apa penak? Penak. Ya iya penak. Iki sing jopo wis akeh, Bro. Ini banyak, Mas. Ada banyak. Oh iya iki. Kosek. Ini nek ndak dibaturi ya ngono kuwi, Mas. Jaluk diklet terus. Oh, iki hero manja. Ning umpama anak pomo wedhus 5 metu kabeh ngono iki betah. Betah golek batur. Berarti lek sok ning Kalangan Ndak sama. anu man, kudune metuki patok aja mek iki tok. Ora, maksudnya ning tengah iki kuduan tempate. Lha piye lek mu milih engko? Ya pesen to. Daftar saurunge ngono. Heeh. Bah, iki sok peraturannya anu kok. Kontes pendaftaran ditutup sekian ngono lho iki sok. Iya, dirubah karena apa? Enggak iso apa-apa nyatane wong akeh wong. Oh. Ya anu wis mok sanding kan ra apa-apa. Wah, kuping bagus, kepala grembyong, dada tembus ngarep, ulu ning weteng wis pokoknya dipenuhi dengan bulu. Iki blas dongene niatan metu ya. Kadung nyaman, Mas. Kadung nyaman. Walaupun cocok harga pun di harga tidak ngakal barang ngono. Kadung nyaman. Kadung nyaman. Hero kadung nyaman di sini. Kemarin jawabannya dua konten yang lalu. Karena iki wis gedhe di konten. Ya. Tapi rong putih ngene, lekas putih ngono. Bener. Kemarin kan masih uling. Nah, kenyataannya uling hari loh. ini Jawabannya kan adalah sudah kambingnya. menghasilkan. Iki Selain itu anaknya wis metu piro? 20 anak ya. ada. Sing ning wong lho. Nggih. Wih termahal piro Hero? Termahal masih 6.500.000. 6.500.000. Berarti ngedole sik cilik-cilik ya. Ya. Kalau Karena penawaran 27 juta tapi belum mati kaya ya sing anak iki. Ya, Padahal cara itu saiki yang gede paling umur bagus. piro ya? 8, 10 bulan. 10 sasi. Ya. Oh, ini kayak geng. Mati rung sampai ke konten. Pas kuwi. Oh, to kaya. Ya, bener. Pas rene tas mati tok. Tas mati tok. Lah iki kendalanya selain guyangan apa? Mangan-mangan? Mame nyaman ae, Mas. Enak mame. Pokoknya didulang. Wah, kaya ngono lho. Biyen ndak tau lho muni ngono kuwi. Saiki yang malah dulang lho. Karena mau kulinakne kira saiki. Nggih. Apa Kasarane apa mau kurang iso warek ngono ya dipaksa. kuatolne ngono. Tetep bakal gelem dipangan ya. Tetap dulang sama pisang ngono. Menune apa menune? Menune ampas tahu sama pisang karo sentrat Heeh. Kuwi diremet dadi siji apa dhewe? dan di siji. Mas. Wis dadi siji. Oke, menune pisang, ampas tahu dan sentrat. Terbukti Hero gembel iki lho. Gembel. Grembyong wis enek sing ngengge, krembyah wis enek sing ngengge, ndriwul wis enek sing ngengge, saiki gawe ukara dhewe gembel. Lah piye lho?
tanduran ya ta. Rambutan kan lek wothok kan ngarane piye rek? Gembel. Ya padha iki wothok iki. Wothok yang ini iki. Iki nek wong Jowo tarife berapa ngawin? Ada 2 Mas. Aduh, 2 piye? Lek babane urung njaluk disalahne kene. Oh, ada biaya perawatan. Ya. Tapi lek pomo bar kawin mulih 1000. Oh, nek cara aku kipit langsung go balik bar kawin. Itu 1 juta. Nah, misal rumahnya jauh. Mas ngenteni brai. Pomo tak salahne kono brekno dhisik. Bisa Mas, tapi 1.500.000. Itu setelah kawin jebret langsung konjimo atau ngenteni? Lek wong adah ya 1 siklus Mas. 21 hari ya minimal ya. Ya lek wong cedek ya kon go balik. Ora masalah. Lek cedek geng, karena di sekeliling kene yo akeh lho ya. Pemane anu kan nasional to Mas. Iya. Golek sing ngawene daerah yo. Harus sing cedek iki ben padha nyaman. Misal Jawa Tengah barangnya ya. Terjauh masih Nganjuk ini Mas. Terjauh? Nganjuk. Lagi watengan kene suka ya? Ya lumayan. Blitar Tulungagung maksudnya? Ada. Blitar Tulungagung Kediri. Tulungagung Kediri Blitar ada. Nah, kuwi. 1000 geng, dinyukne. Neng gon balik. Lek mau seleh kene, hotel nyewa to? Ya jelas Mas. Makan. Karena ya iya ya, ngreso. Tapi itu kan piye man? Kalau misal hal yang tidak diinginkan terjadi, tanggung jawab siapa itu? Dadi ora ini? Gak, lek dadi ora kan wajar. Misalnya cara tugasku kan ngerawat Mas, perkara anak drop orane itu kan ada laporan. Berarti maksudnya saya tidak bertanggung jawab, tetapi kalau ada apapun itu saya laporan. Betul. Berarti intinya ini loh, maksudku ki mengke pemana hal yang tidak diinginkan yang fatal itu kan orang ijoli. Enggak. Tapi kan kalau laporan kan ya tentu pasti. Tuh, Hero anak Barongan, lek ngawin iki calonnya berarti putune Barongan dengan budget 1.500.000 nginep. Misalnya wong adoh ya. Ya. Lek mau gorene wis kuwipit kembloh terus ditumpahi iki mak celek go balik. Piro? 1 juta. 1 juta. Murah ngawinnya apa murah? Apa murah le gede ngene iki? Apa kene nasi ngawikne? Iya no. Wong rawat iki yo ngenteni semene kok. Iki ya suwi lah Mas. Suwi dak ya wong jek urung enek 3 tahun lho ya suwi lho iki. Ya urung deng. Banyak usia kambing yang 3 tahun bahkan lebih ulura semene lho. Oh kan? Nggih. Nah. Tapi wis kebayang ndak ulu koyo ngene iki? Mek gambaran apa wis kebayang ngono? Sampun kebayang. Bapake ngono. Sampun kebayang. Wis yakin berarti? Yakin. Cuman kadang ki merawat kan ndak 1-2 hari. Sing jelas kan ada proses, kadang semangat, kadang jenuh dan melihat pertumbuhan alamine ya. Selalu ada. Mungkin kalau di usia rontok kayak apa buain ngono ya Mas. Bruwai maksudnya iki. Nggih no. Pas rontok-rontok iki. Bruwai. Iki berarti kan apa? Alamine. Alamine Mas. Lele saiki, braine lepes didep tok. Bener. Nah, iku lek nyelot tuwek. Ngudune mek ngawin geng biasane. Karo seruk titik ngono lek pas enek sing kipit ning ngendi ngono. Karena insting mama rada ada kegangan mboten seruk Mas. Ndak seruk. Nek biyen yo kono ngono seruk. Gampang. Tenang ngene ne. Iki sing duwe iki wis ngono apa urung karene iki. Gampang seruk apa urung lek enek. Mbok iki kapan iki? Cakam ganteng sugih urun rabi. Iki anake Pak Camat, Pak Lurah, Pak RT, Pak RW. Pak Camat iki kudune ndose larang lho iki promo wonge to, iya. Lek biyen jasak pengadeke lho. Boleh saiki. Guyon geng karo ngenteni magrib. Hero, babone ndi kae? Iki Mas. Sik ditutup saja dia. Oke. Cukup iki. Wes. Perkembangan Hero hari ini di usia 31 atau 32 yus bangsane kuwi lah. Besok di bulan 7 akhir tentunya usianya ini tepat 3 tahun ya Man ya? Ya benar. Tanggal 28. Sekarang bulan 3 akhir
menuju ke bulan 8 nanti, tepat di bulan 7 akhir. Pokoknya iki ulang tahun Gang Diluk 17 ngono ya. Kita masukkan ya mesane iki arep dekam-dekem. Wah, hulunya seperti itu, maremne. Nanti kita sebelum laku, ngono malah gelis garing lho, Man. Iya. Tapi lek dekem sawah-wayan ning dinding ya. Tapi lek mlakune ndak gelem dekem, Mas. Gak gelem ya? Ndak gelem. Ning kan yo ngomong to. Ngomong. Iya. Tukon dindi. Oke geng, hero, dan ini tanpa tali, wujudnya seperti ini, dan moga-moga nanti di bulan 5 mau perdana kontes. Seperti apa nanti hasilnya, tentunya dengan bahan seperti ini, menang kalah kuwi nasib, Man. Iya toh? Tapi nasib lek ra dicoba. Perlu dicoba. Ayo, menang kalah kuwi nasib. Tapi nasib ora mek syukur nasib, tentunya kita membaca dari kriteria yang ada. Meng syukur nasib ngono ya giat nang lapangan. Tapi dengan bahan seperti ini tentunya Rohman sebagai pemiliknya Pokemon Farm pede. Karena bahannya seperti ini. Dan ini kondisinya mamel, belum kering, bulunya sudah nampak. Belum maksimal. Apa? Disembur ngono tambah. Iki mesti mundak ngene. Ya, teman. Ya, bener. Ikan kempel lho koyo ngono lho. Wah. Lho cek kebes kok jero. Hei, cek kebes-bes. Kene lho jembrek kancane. Kuwi bapakmu lho. Wes, kita akhiri dulu. Nanti kita update. Semoga saja dari usia ke usia. Sok pas 3 tahun nih kaya apa. Karo melihat perawatannya Rohman. Saiki wis yo, wis nyaman neng kene ngono. Jadi jawabannya esok wujudnya pas 3 tahun. Tapi ini terten loh ya. Ya. Dari lahir berapa bulan, remaja, bahkan sampai saiki wis menginjak dewasa ya. Ya, terdokumentasi. Terdokumentasi. Oke, lanjut yang boy ya. Oke, kita akhiri di untuk Hero. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.